Jawa kanthi irah-irahan Kiki gemuneng tresno ayah. Bayangake kepethuk ayahe kuwi nyenengake banget. Wiwit lahir Kiki durung nate kepethuk karo ayahe. Kiki urip bebarengan ibu lan kanca-kancane. Kiki urip ing taman pinggir gawan utawa taman Pilang Gedhe. Salah sawijining taman ing desa Pilang Gedhe. Taman iku pancen kagolong anyar, warga gotong royong kanthi berbaya mandiri. Pandagune Pak Harun, yaiku tukang jaga taman kang rumangsa mesakno dengan Kiki wis wingi kok durung turu. Anu Pak, wiwit alit Kiki urip bebarengan ibu lan kanca-kanca mawon. Yen napa nggih kula kok boten gadhah ayah? Sepurane Ki, aku uga ora weruh, jawabe Pak Harun. Kanjeng Bapak pikantuk kita menika saking pundi? Kiki nyelidik dheweke bener-bener pengen weruh menani ayahe. Ya wis Ki, awakmu iso kok anggap aku iki ayahmu. Duke Pak Harun. Kiki rumangsa seneng banget duwe ayah yaiku Pak Harun. Nggih ayah, Kiki badhe mamet marang ayah. Kiki kemune kanthi asem kang ayu. Awakmu pasti bener-bener hebat, dadi aja usah maneh lho. Ayah uga sayang banget marang awakmu. Kanca-kancamu ing taman iki uga sayang banget marang sirahmu to. Nggih ayah, Kiki sayang ayah.